Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah YouTube, silakan buku tauhid dilihat halaman 3. Halaman 3, sifat nomor 2, yaitu sifat qidam. Halaman 3 nomor 2, sifat qidam, bersama dengan jamaah cabang 14. Mari kita baca nomor 2. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor loro, sifat qidam. Tegese Gusti Allah iku zat kang mesti dhisik, dhisik ora ana kang disiki, kari ora ana kang ngareni, mokhal kudus. Tegese mokhal lamun Gusti Allah iku zat kang anyar, dalile wal awwalu wal akhiru, artine utawi Allah iku zat kang moho awal lan zat kang moho akhir. Keterangane niki masuk sifat salbiyah. Mulai nomor 2 namanya sifat salbiyah sampai sifat nomor 6. Jadi sifat qidam niku lak awale salbiyah, berakhir niku sifat nomor 6. Napa nomor 6? Wahdaniyat. Untuk lebih jelas, monggo kita pirengaken kene gak cocok ditakon. Menapa? Nomor loro, sifat qidam artine Gusti Allah iku dhisik. Langit dereng wonten, bumi dereng wonten, isi dereng wonten. Tapi dadi Allah sampun dhisik. Ana dhisik pisan. Sampeyan angen-angen. Ha iya, langit durung ana. Bumi ya durung ana, isi durung. Lah kok Allah wis dhisik. Terus ya apa iki? Iku jenenge tafakkur. Tafakkur iku mikir. Nek wis kasil oleh ngaji, boleh tadzakur. Tadzakur iku eling. Nek kapane tafakkur, mikir. Wong iku nek durung ero pasti kepikiran. Mikir. Tapi nek wis ero kari eling tok ae. Nah, Allah Ta'ala gak oleh dipikir. Allah Ta'ala ya gak oleh dieling-eling. Sing enak kepethuk. Ya, Allah dipikir gak oleh. Terus dieling-eling ya gak oleh, gare rebet. Sing enak ya kepethuk ae. Enak wis. Wis gak angen-angen maneh kepethuk. Contone sampean wis kepethuk nggon kene nggone ngaji. Mosok aja angen-angen. Iya, ngaji ngene sandinge apa jenenge? Bagong ku sanding endi? Nek durung pethuk. Nek pethuk mosok jangan-angen ngoten. Sing enak ya pethuk. Napa kena dipethuki ta Allah iku? Kenging, nek mboten kenging lha apa kula ngomong sama benang internet ngene. Allah itu bisa dijumpai. Mangkana yarju liqa rabbih. Sapa sapane wong kang arep-arep kepethuk nang pangerane, fal ya'mal amalan sholihah,
kudu nglakoni amal sing apik. Nggih. Amal sholihah ku ya apa? Ya sembahyang terus sing disembah iku saleh dan sholihah. Ya iku pokok amal saleh utawa sholihah nggih sembahyang weruh sing disembah. Wis gak atik mbantah maneh. Amal saleh sholihah syariat ya jebaan, yasinan, apa kubroan. Terus meneh iku 17-an. Tahlilan, manakiban, mondar-mandir, ngalor ngidul. Iku jenenge napa niku? Amal soleh tapi secara syariat. Nek amal soleh secara hakikat sembahyang weruh sing disembah. Saiki akeh wong sembahyang gak harus sing disembah. Paling-paling ya lumayan wis teko langgar, teko masjid. Wis gugur kewajiban, gak dipikir sembayangku mang keterima apa enggak ya, gak ngono. Gak ngarep mikir ngono wis. Kemari teko langgar beres, sarung dicentelno sama mengkreng, roko yang ngono sama logur. Cepetan nang bowo. Iya jemo saiki ya gak bowo wong anjene suro Suro lah nggih. Iki dijamin nek ulan suro ngeten dompete mentek-mentek, mereka gak keterak terop papat. Tapi nek besaran meneh diancam sampean. Diancam terop sakmono kae. Kempes maneh, mali oleh bayaran kempes maneh. Boleh besar. Boleh besar. Paling sampean kumpul wong ya apa? Nek pin gak bowo, urip ku alas. Oh gak enak sih rek. Enak leren wis. Kono gembul kethek. Ibu cek bowo ya, Bu ya. Akan bowo ya. Iku sing lanang kena sakmene, wedok sakmene durung apa deleane beras gula ndok. Wala yang ngono iku kancane iku. Lah sing nek kumpul wong yang ngono iku. Nek kumpul bedes gak usah bowo. Iya, ana sing bona bedes, kono umat sing kaya ngono iku. Kale Pak Nur. Oh, bedes dibuwe apane? Potongan kula kali sampeyan mirip bedes. Potongane mirip kayak bedes, atine kayak bedes pisan. Apane dipilih? Dadi rupane kayak bedes dhewe, atine apik, ngono iki ya. Lah sampeyan iki ya ngono perkiraan, enak apik rupa walaupun atine welek karo wong. Lah ngono sih. Nek dijak bowo lho cek pantes. Oh pantes e. Nggih. Nek sampean lho ide ambek Allah terus. Saiki ngene ae. Sampean kali kula niku mriki niki wau nggih ya. Mriki niki wau. Sampean durung nalanggar wis ngono ae. Allah lho wis dhisik kok kene. Lah engken sampean mantuk, Allah yo paling kari dhewe. Sampean deleki. Ya mirip padha mbek iki sampean durung rene iki ya kok kene Joan. Tapi ki lak krasa sih. Lah ngono lan. Ngoten. Sampe nek turu ngene lantai apa nggih bayang, Mas? Nggih. Kayak napa ngeten iki? Nek ngeten iki kan modele kan koyo bayang. Napa ngene mriki? Tilem ngoten. Ngoten mana? Iku saya pegel sampe delosor ngono. Ya nggih ngono ae nggih. Ya yen sing turune kaya potongane ngene. Pak Nur. Sampeyan. Nisore ku longane. Oh. Nek ditakoni nurut tauhid, dhisik endi longan ambek bayang? Dhisik longane. Sampeyan Mas. Dhisik endi? Longan ambek bayang nurut tauhid tapi. Dhisik longan. Wis saiki nek ibu ngene. Saiki tauhid tak gua isi ae. Wis gak ada tauhid. Nggih, gak ada tauhid nggih, coba. Dhisik pundi longan kali bayang. Gak ada tauhid tapi. Dhisik pundi? Bayang, sampean bayang. Sampean. Bayang dibuat ada longan. Berarti dhisik pundi? Bayang. Dhisik bayang. Masih ku. Bayang. Sampean Mas. Bebas masih salah-salah dia dulu gak apa-apa.
Iki mang kadek tauhid e. Sik bayang ah. Sik bayang. Nek kana bayang kan longane. Dhisik pun di longan ambek bayang iku nek sak temene. Nggih kadek tauhid. Rada ibu nggih. Rada ibu. Pancene syariat iku ibu. Nentokno apa-apa gak iso. Gak iso. Nek sampean didebat wong, yo gak iso Mas, dhisik longan. Lah contohnya masih bayange gak ono longan ono. Nah, longan lah kata-kata longan gak ngarah ono nek gak ndukure ono bayang. Apa sampean ngarani embong longan gak cocok kan? Soale gak ono bayange. Padahal modale longan ya. Lah ngono ah. Pancene syariat iku mbundeli. Makane gak iso tutuk swarga gara-gara kemundelan sikile kecancang. Aiso nang swarga mlaku gak iso. Ya pengumuman bahwa orang syariat itu mbundeli pancene. Ilmune gak temen, ngomongnya pling-plang. Polane atine gak ana keteguhane, kok cara bangunan gak ana cor-corane. Lah tauhid iku cor-coran. Sunai otot. Tauhid iku otot, beton neser. Selumpungi ambek apa jenenge koral pisan. Ya tambah kuat. Tauhid iku kuat, syariat. Hakikate la kaula wala quwwat lho, ngoten ya. Ngoten. Saiki sampean syariat mengatakan dhisik longan, suatu sisi dhisik bayang kan dadine boleh tukaran kan. Syariat iki gembrome tok, gak ono keputusane. Gak iso menentukan sesuatu dengan seadil-adilnya enggak bisa. Nah saiki sampean bedakaken. Saiki tahu kita tak pasange, ono baut ta. Wis gak ono sine tak baut e. Tak baut. Pun nggih. Pertanyaannya, di sini bayang ambek longan berdasarkan tauhid. Nak malah gak ada tauhid. Gak ada tauhid. Saiki ada tauhid e. Di sini bayang ambek longan berdasarkan tauhid. Apa bebas iki, jawabannya bebas. Salah-salah dedek monggo. Wong jane kita anggap riyadho iki latihan. Lah timbangane meneh diwuruk malaikat mungkar nakir. Lah tok kula wuruk. Ya bareng. Untunge kula sing muruk kene. Gurune sitok sing muruk sing diwuruk akeh, kan enak santai. Ana kubur enggak ya? Gurune loro ya macam-macam mbek kewan barang sing diwuruk sitok. Ya wedi kabeh sampean. Ngene carane. Nurut tauhid gak peduli longan, gak peduli bayang, karo padha karine beres wis. Ngono ae. Sing dhisik iku adame longan, adame bayang. Adam ana apa? Gak ono longan, gak ono bayang. Ya iku sing dhisik. Jadi tauhid iku mempermudah, tidak mempersulit. Nah swarga ya gampang. Nemokno alam akhirat gone donya iki gampang. Delok Ka'bah kok kono, didelok teko kene jerone Ka'bah ketok gampang. Ngelempit bumi saged. Sampeyan durung tutuk kono, menen ana kikame. Iki lak dereng kikam iki. Dereng. Ya, dadi niki nurut non tauhid, bayang ambek longan gak iso nentokno. Paling-paling ya bundel, oleh-olehane gocoan. Oleh-olehane tukaran, debatan gak mari-mari. Dari ngono nurut tauhid, wala gak peduli longan, gak peduli penolongan, ya gak peno ngono ya kan. Gak peduli riko bayang karo peno iku padha karine. Sing dhisik iku date Allah. Niku wau mencoba riyadho iku latihan. Kene takon kono jawab, kono takon kene jawab, riyadho. Hanya jawab. Mene griya sampean nate Mas nyeplok ndok. Nyeplok ndok, maksudnya ndok diceplok. Nanti berarti wae apa niku? Hah? Wa ndok kan? Ndok dengan petik dhisik pundi? Ndok gak petik. Iki Mas iki. Ndok gak petik dhisik pundi? Gak apa-apa salah-salah direk, tapi gak ada tauhid, gak ada tauhid. Gak ada tauhid.
Ndok ambek PT, mboten adik tauhid nyacak kula jopok tauhid e. Dhisik PT. Nah, sampean Mas, apa? Ndok. Oh. Iku sak tangga sak gepukan iku. Gitu. Karena tauhid iku bingung. Makanya besok gua akhirat bingung doleki pangeran gak kepethuk. Lah, nek kok donya iki wis bingung gak kepethuk pangeran, monggo gua akhirat temen gak ngarep kepethuk. Gak tahu Quran goro gak tahu. Sing goro iku wong, karepe kepethuk gua akhirat, kok kene gak usah ngaji tauhid. Ya gak ngarep kepethuk. Iku mah sampean sitok didik ndok ya, sitok PT ya. Ya sing ngono ae. Iku mang regu A, regu B. Ana regune, tutuk gerak jalan to we. Ngene, sampean jujur ya, gatik bisik-bisikan lho ya. Ada bisikan. Dhisik ndi ndok ambek PT. Wis jujur ae wis. Salah-salah dik gak apa-apa, ngambek kula lho. Malaikat yo. Syariat mawon. Napa? Syariat kok maksudnya. Mboten nek tauhid sik karep kula cek enteng. Enteng maksudnya iku gathuk apa enggak ngono lho nggih ya. Sampeyan milih pundi? Si dhisik maksudnya. Ndok. Sampeyan masih kabeh iki sampeyan milih ndi? Ayam. Ya sampeyan ndok ya. Ndok terus iku PT ngono nggih. Sampeyan Mas? Apa? Ayam. Oh. Ono ya. Berarti situ emang ngomong ndok. Enggak yo gak Mas dhisik ndok. Lah ndok teko ndi? Oh PT. Lho sak ngene. Lah PT lo pikirin teko ndi? Ndok. Lho enggak, ndok teko ndi? Pikirin si temen. Ada keputusane, syariat iku malang tanggung. Nang swarga gak iso, amale gak iso keterima. Lebu internet wedi ambek sapa katene? Nang neraka. Hah? Nang neraka gak mo sampean. Wong gak ro siratal mustaqim. Siratal mustaqim runek pujian tok. Wahumma hdina siratal mustaqim. Ngomong tok. Siratal anbiya wal mursalin. Mikir sampe dimplok. Lho saking ngombe cangkem lho. Ngoten. Lah saiki nek kapane syariat boten saged nentokaken dhisik endi ndok ambek PT, saiki tak pasangi tauhid ae. Dipasang nggih. Tak pasangi, kok cara sepeda motor tak pasangi ban. Cek glondong, cek totok. Ya pasangi ae. Tak pasang, jret tauhid dipasang. Sik endi Mas? Ndok ambek PT. Tauhid dipasang pisan. Mang gak tak pasang, Mang. Sampeyan sik pundi? Hah? Napa pada kali ini? Pas pasangane wis ana tauhid ya maksudnya. Nek malah gak ada tauhid ya. Berarti dhisik pundi? Nah, sing bener padha karine. Nek sampeyan iso nentokno sing kari, berarti sampeyan kudu iso nemokno sing dhisik. Sing wong syariat iku gak iso nentokno sing dhisik, tapi nentokno sing kari. Lawangi termasuk kari napa dhisik? Kari kan? Lah, wong kok nek kapane ro nek ngene iki kari, secara umum gak iso ndoleki sing dhisik. Ha iku sing senteng ya iku. Ya, gak masuk akal. Apa maneh al-hikam? Kaifa yutasawwaru ayyah jubahu syai'un. Ya apa isane Allah gak ketok. Wa huwa dhara fi kulli syai'in. Gusti Allah ku jelas kok kene, kok apa-apa. Tapi kok kene gak berarti manggon. Mboten wong Allah qiyamuhu kok lha apa manggon. Lah niku benjing para jamaah, sampean dibadahi setan. Waktu sampean najak, lah najak niku ero wis kok kene. Ngomong la ilaha illallah gak iso, ngomong Allah gak iso, cangkeme bungkem. Gak iso ngomong apa-apa, iku mulai main setan niku. Aku pangeranmu sing duwe sifat kidam. Deloken sak donya sing duwe sifat kidam sapa? Ya aku iki aku ana pangeranmu. Engko tak kei ngombe engko. Ngono. Wong apa jenenge? Wong gak ngerti tauhid iku nek najak iku ngelak. Mangkane dikek ngombe gelem ae mergo kengelaken. Terus sampean.
Ngelak. Apa sampean kepengin praktekno ta? Aja sego apa jenenge sego pecel jek enak wong kula dikek yo arep kok. Apa iki? Takoni ngono meneh, sing makrifat utawi sing boten ditakoni ngono kabeh. Gathik pilih kasih, kula nggih, sampean nggih. Ayo saiki nek gak siap-siap sampean kalah mbek setan. Pokoke situ susah, setan iku susahe parah, ranking 1. Nek ana menungso ero sifat salbiah. Ampun gak kena joger maneh. Makane pangkat ilmu iki. Nggih, sampeyan adik kedisikan mati karo nang dadi Allah termasuk gak tahu belajar sifat salbiah, pasti jenengan suul, gak mungkin husnul. Ya apa le husnul khotimah? Iki suul khotimah gara-gara karo sifat salbiah. Saya kita kandhani ngene iki, setan, iblis dan lain-lain ternyata susah pol-polan. Iso benci karo kula. Lah saya kita tantang, setan ambek jin, kon nak kuasa ndelok aku, tawuren aku. Gak wani. Barang ngono iku ambek wong tauhid didukur gak wani. Ya, makane be oma ana uka-uka, ame celuk kula insyaallah. Uka-uka dunia lain, uji nyali. Saya nonton ya Mas iki sawangan iku mobil ambek ndelok. Uji nyali. Ngene iki. Wis sampeyan ditakoni setan, pasti gathik enggak. Anjane setan iku gawe sifat salbiah. Lah kenapa setan iblis benar kok enggak bisa masuk surga? Karena dia ngingkari tauhid. Tauhid yang diberikan oleh Allah, diterima oleh dia, tapi akhir-akhirnya dibuang tauhid. Akhirnya dilaknat dening Allah sampai kapanpun seanak putune gak iso masuk surga. Gak iso dibendung swargane kebuntu, gak iso. Walau api kaya apa setan, garongane api njaba. Ngene sampeyan kate ngaji petuk jin, kaya apa nek petuk? Dikrawu atene. Apa? Nggih, gak oleh ngaji petuk jin nggih. Ngono ngandel-ngandel poso kungkum sama ku banyu sama nyunyut. Gak nyut ya apa? Nyunyut apane? Ya petelote. Nyunyut kaya kepingin petuk Nabi Khidir mbok apa. Nggih, ya sida kentir temen-temen. Nggih, sampeyan ditakoni Mas, saya sampeyan ditakoni meneh. Oh pangeranmu. Sing dhewe sifat kitab yo aku iki. Baik aku ana pangeranmu, engko tak ngombe ngono. Oh najak iku ngelak, kejaba makrifat gak ngelak, mangkane gak nrimo gara-gara gak ngelak. Wis ya sembrap akal-akalane ngono lah cara gampange. Karepku sampe cek ngerti. Aku lek kei contoh ngoten ku lek cek gampang sih. Oh, gak ngelak. Tapi nek wong gak ngerti tauhid berarti ngelak. Katakanlah ilmu tauhid itu dingin. Sapa gak ono tauhid pasti panas. Nek ono tauhid dingin. Iku wong bukti wong ajak gak arep dikek tawar-tawaran ngombe. Kaya apa ngombe wong aku gak ngelak. Nah sing iku mang ngelak diterima ae. Tapi gak ngarep terlaksana wong iku mek emban-emban tok ya. Kita masih hati-hati. Jadi saat ini pertanyaannya, Pak tauhid dipasang kabeh. Dhisik pun dibayang ambek longan, didelok teko keker tauhid. Ya padha karine. Ya. Endok sakniki, dhisik ndi endok ambek petik didelok teko tauhid. Padha karine. Dadi sampean tentokno barang sing ketok ngene iki kari kabeh. Nek sampean iso nentokno sing kari, berarti sing lawas ndi? Ah iku. Sing dhisik endi? Lah wong-wong iki nek gak ngaji tauhid, iso ketemu sing kari ngene iki, tapi gak iso nentokno sing dhisik. Ha iku salahe. Nek ngono carane pasti husnul khotimah, gak peduli sapa ae. Khotimah bawang tua dhewe, wong tua sampean apa dulu sampean padha gak pilih kasih. Makane ngaji gak pandang bulu. Iya. Nek ngaji pandang bulu apa? Siapa sing enak? Ngaji pandang bulu maksudnya. Ya sing enak ya sing akeh bulune. Apa? Ya pedes. Makane ngaji pedes iku pandang bulu, nerangno sing gampang-gampang tok, sing ewu-ewu gak. Makane ngaji adek gak tau gak tauhide, sampean dipijuki ambek pendakwae. Enggak dipijuki. Contohnya sampean pirang-pirang keterangan
Nek Allah diarani gaib satu, nomor loro diarani gua ares kono. Loro gesek petal selama iki. Nek tak ubrak-ubrak liwat YouTube. Insyaallah kono-kono gak tapek wani bisa. Prosentasenya menurun. Masa ndukur mimbar mentolo Allah dikai maha pisan. Maha gaib, dapake gaib tok, maha. Ya dikai iya sik dadi sepeda motor. Ya maha. Ngono ya. Dikai iya. Hadine ya maha, karuan ya maha. Aku nyele ya iso kon. Nggih, ya napa imam? Mokal napa? Mokal kudus. Tegese mokal. Mokal nek Gusti Allah iku anyar. Padahal Allah gak anyar tapi lawas. Lawas iku kidam, anyar iku kudus. Makanya sampai nek kapan ngaji sifat wajib berarti gandengan ambek sifat mokal. Sifat mokal kan ya. Nek nomor 1 wae sanes salbiyah lho nggih. Salbiyah iki bahaya. Nek sampean gak ro sifat salbiyah, sampean bahaya dhewe. Nek sampean wis seru, insyaallah selamat. Soalnya gak kena dibijuki. Ae iso dibijuki. Wis seru ae dibijuki. Gak iso. Lah sampean cek gak kena dibijuki, sampean kudu ro Allah sing asli berarti. Ada dibijuki. Nek gak ro pasti dibijuki kena. Ibane kapan-kapan go akhirat besok, akeh wong mlebu neraka, jarang sing mlebu swarga. Nek atine baru ngerti sifat salbiyah, dipijuk setan gak ngarah kena, iku baru penduduk surga. Gak angger wong diantarno kaya ngono iku mboten angger wong. Gak angger kitabe wake gak, mondoke suwe mboten. Malah sampean gak tau mondok babah, sobo sawah, macul, dongkel. Angkat-angkat kolongan tebu. Kula biyen yo jegol Pak Nur lha apa? Muli batu. Oh ngono wis ngono lah wis. Kabeh ki yo buru Allah kabeh. Nggih, ngladeni Allah. Sampeyan urip go donya ladenono Allah, perintahe dilakoni. Mene gantian go akhirat sampeyan diladeni Allah kabeh. Wis gak usah mbah klambi Allah sing ngumbano. Alias klambi digawe gak ana rusune blas. Iku jenenge Allah sing mbano. Wis gade adang mangano sak wareke, Pak Pung, Pak Mustape, mandule di rumahnya, mangan bareng saenake. Anjene anak sampean pramukane. Ya. Kok akeh ngono meneh. Wis gak usah tuku kosmetik, Bu. Wis ayu terus. Wis oke ne bandane akeh, durung keline. Apa meneh? Miniko. Omane dempule motor kono. Akan biaya. Dibrayani ayatine. Pokoke wong atik gak ngaji tauhid, pasti iso nemokno sing anyar, gak iso nemokno sing lawas. Lah setan iku benjing, nek nakoni sampean kari. Misale sampean nggo kene nggih, luar nggo kene, baru setan kae teko. Sampeyan delok lho. Setan kae teko. Berarti sing kari sapa? Setan. Bener sing aku dhisik kan sampean. Oke nek gak ngaku dhisik kono kae teko ngaku dhisik. Sampeyan nggo kene umpamane ditekani setan. Ya aku pangeranmu sing duwe sifat kidam. Delok sak donya. Sing duwe sifat kidam, kono ya aku tok iki aku ana pangeranmu. Nek sampeyan ngerti tauhid, wong kon kae teko ngaku kidam. Bener kan aku sing ngaku kidam, wong aku kok kene. Aku kae teko ngaku kidam. Wis nyingkri kok duduk pangeran kok. Ngono kate mbijuki aku, gak percaya aku. Iku hikmah wong ngaji tauhid. Nek gak tau kenal tauhid blas, ana ngaji tauhid pura-pura gak ketok. Pura-pura gak ro, meneh motone dirampas. Lah seru kene ngaji tauhid. Tapi pura-pura gak ketok kan. Iku meneh dirampas. Ya ngono iku gara-gara kan mripate, ya ngono iku. Gak teko Allah, teko awake dhewe. Wis seru kene ngaji tauhid, ya diomongno, ya dikandhani. Pura-pura gak krungu, ya meneh kupinge dirampas. Nek saiki santai mawon. Masih lawang sampean buka ombo, garungane gak angger wong iso mlebu rene. Gak iso. Gak iso. Ya ditunjuk tok sing iso. Jan buktekno dhewe, keterangan iki bener apa enggak iki? Iya, gak iso mlebu. Kok aneh. Padahal mablak. Masih sampean bongkar kene ne, garungane gak iso mlebu. Waktu kula ngaji lho gak iso mlebu. Nek kula ilang teko kene, baru iso mlebu. Nah,
Terus ono apane? Lah iku. Sampeyan aja adu ambek tauhid. Tauhid itu padha ambek es. Sampeyan ngelak dikai es. Rasane kan enak ya. Nek ana wong gak ono tauhid berarti ngelak tau terus. Wis gak ono. Meneh sing paling parah, go neraka gak ono sing kaya ngombe blas. Lah ngombe cok apa? Nek sampeyan go kono gak ono sing kaya ngombe, ilmu sampeyan dadi banyu. Nek sampeyan go kono luwe, ilmu sampeyan dadi panganan. Ben sakniki didelok jam pinten? Hah? Jam pinten? Hah? Oh, pas ya? Sereng ah. Lho kula sing mriko soalé. Jam pinten? Hah? Harapan. Nggih. Soale kula gak nggawa iku apa jenenge? Iku nggih, oh jam. Biasa kula beto sing abang lho apa? Ping iku. Lah niku wau dalile wal awwalu wal akhiru. Wa utawi Allah iku al awwalu zat kang maha awal wal akhiru lan zat kang maha akhir. Pun para jamaah kangge sifat salbiyah termasuk kitab niku benjing tasik kantun sekawan. Nah, kula mengharapkan aja sampai mboten rugi sampean. Tapi nek kenemenen ya silakan gak teko nggih. Iku penting niki. Nek kenemenen, makane nek saged nek pumpung sifat wajib ngene iki sing enak iku royokan teko. Lah ngene mau umpamane sampean gak teko umpama lho nggih, kula gak maido, anjane repot Cuma ngene, mau gak teko sampean mosok ngerti keterangan sakmono kuwe, Mang. Gak ngerti, iku jek sitok lho. Iku nek sifat sing wujud wong mosok salbiyah lah makane nafsiyah. Nah, sece kan. Nah, iku contone sampean kelangan sak pertemuan iki. Sifat wujud ilang, sifat kidam ilang. Meneh insyaallah sifat apa? Bako ambek mukhalafah. Coba ke keterangane ngono ae. Wan cekap para jamaah, muga-muga iso manfaat nggih. Allahumma amin ya rabbal alamin.